Kaya ngapa? Mas Percil Seastu nggah kena panggung. Yo Mas dadekke Mas rampat yuk dados.
Yo nyapa. Kaya ngene wis sing apik. Lho. Yo lawak biyen. Nyapa? Nuwun sewu Pak Minto. Nggih, wilujeng dalu Mas Cempe. Saderenge kula ucapaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Minto, kepanggih kalian panjenengan wonten Sukorno Prigen Pasuruan nggih Pak Betul, Minto. betul, heeh. Wonten Dalem Agung Bapak Darmanto adalah Ibu Kasiah. Kali Ibu Kasiah dalam rangka kitanan Tole Bagus Nizam Alvaro. Niki saderenge kula ndongakne kalian sing ingkang dipun kitanaken Pak Minto. Mugi-mugi Tole Nizam Alvaro anggenipun dipun kitan enggal sehat saged lenggah wonten ing bangku piwulangan melih dadi bocah sing soleh migunani tumraping nusa lan bangsa mituhu dawe wong tuwa. Lak ngoten to yu cange. Nggih, leres ngoten niku Pak nggih. Monggo sami ndedonga dumateng napa ingkang dipun kitanaken niki dados bocah sing pinter ngoten. Nyapa aku sik. Sing ngomongnya aku sik meneng. Ngeten lho Pak Minto. Niki kan nggih tebih kula saking Blitar mriki kalian batang urip niki. Ngono batang urip lho menengo. Niki kan bedake napa to Pak? Le ngendikan matur ki siji-siji aja do nyaruwuh dadi ben cetha, ben jelas penak le dirungokke. Ngerti ora? Siji-siji. Aku sik kowe engko nek bagiane dhewe. Lagi ngoten to Pak Minto. Lah kan dangu mboten panggih jenengan pripun Pak sehat to? Sehat. Pak, alhamdulillah kula dugi mriki wae Pak. Yo, dalane saka obat nyamuk. Ora mung kuwi. Pripun? Wis saka Panjen nganti meh perbatasan Pasuruan mau macet 2 jam. Sebabnya napa Pak? Ayo. Hari Minggu. Hari Minggu. Karo wisata. Iya. Pancen ngeken Pak. Niki tendalme Bapak Darmanto niki piyantun ingkang istimewa. Pak Darmanto niku nandakne dalu niki ngundang panjenengan nanggap wayang kulit Ki Minto Darsono saking Tulungagung. Bedheke napa Pak? Niki namung tasyakuran. Tur didukung bintang tamu Cak Percil CS. Lah Percil enti kok ra munggah? Ngapunten niki wau Mas Percil mboten saged rawuh mriki. Pun matur karo ingkang kagungan kersa. Sampun. Terus piyambake opnam wonten rumah sakit Aminah Blitar. Ya. Kenging penyakit demam menggambar. Apa? Penyakit itu lho, Gemar menggambar. demam berdarah kok iso gemam bergambar. Niki nuwun sewu sak derengipun nggih to Pak. Kalian Bapak Darmanto. Waduh niki piyantun ingkang sugih mboten elok. Jane ya wis suwe le ngarep-arep rawe bintang tamu Mas Percil CS klebu sampeyan sak rombongan sing sangka tlatah Blitar. Ning krana sapa sing gelem lara, sapa sing gelem diganjar sakit. Nggih. Kepara winginane aku ya ngindangi ana ing rumah sakit Aminah. Nggih. Ndelalah ya jane ya berusaha tak wanti-wanti Mas Percil muga tanggal 2 bisa sowan ning daleme Bapak Darmanto ing Sukorno Ibu Kasiah. Ning ndelalah aku dhewe ngerteni le Cempe karo Slentem. Nggih. Trombosite saya menurun wingi mung 40 pira ngono. Nggih, tapi sakniki alhamdulillah Pak pun lagi sehat, pun saged guyu. Niki lho keparan nonton streaming jenengan. Ngono? Niki mesti ya nonton teko kan YouTube. YouTube. Lah iya, YouTube kok YouTube. Mula tak pujekke muga-muga enggal sehat mergo akeh sing ngarep-arep rawe Mas Percil. Nggih, nyuwun pangapunten sepisan melih awet nggih niku tiyang napa sehat kan nggih, mboten sehat terus. Nggih to? Mula dijaga.
Jadi bintang tamu ki kesehatane dijogo. Melek ya kena ning aja kebablasan ya. Sebab sakniki saking daharan mawon niku nyebabke penyakit kathah lho Pak. Ayo contohnya awakmu dhewe apa ya tumo ning atase wong samurat kok nganti 14 sih lah ya kliwat to coba. 14,7 winganane. Lah mangane enak ana dagelan kene iki. Ha ngono lek mau mangan sing bangsa jeruan. Jeruan iki kena. Lah jeruk kok kena. Lah kok kena pripun Pak? Aja bangsa jeruan sing disunduki. Lah contone jeruan apa? Mengko tak WA tekan ngomah jeruan sing vitamin iki enek. Lah niku lho Sing menyehatkan. Sepil sakniki mawon. Ora. Jenenge saiki mangan sak mangan iku lho Pak Pli. Akeh sing mari gak sihat. Engko aku mangan apa ngono jare dokter gak penak. Mangan kacang jare asam urat. Mangan daging darah tinggi, iwak wedhus darah tinggi. Engko mangan sing mengandung lemak-lemak ngono jare kolesterol. Nah, mulai sing tak gumun iki mung siji awakmu iki kakean mangan jeruan kok dadine asam urat. Aku lek mangan jeruan kok malah sehat. Lah bendina kan mangan ati to Pak kula niku. Oh, mangan ati. Mangkane kowe iki lek awake pengin sehat nyuwun sewu Pak nggih. Mangan polo-poloan. Polo apa? Polo pendem. Contone kaya tela. Terus kacang brol. Kaya to kuwi apa jenenge bangsane? Kok sing kepedhem kentang. Terus mayit. Mayit kok iso mbok pangan iki apa? Kan ya kepedhem kok. Ya sing penting awak dhewe jaga kesehatan mangan ngene mangan ngono gak entuk kacang asam urat, lemak, kolesterol, ndok, jare gatel. Ya gak lek ndelok ndokke. Lah kok ngoten, Pak? Sing paling vitamin iki lek ndok mara tuwa. Vitamin iki ndok mara tuwa napa enten? Ayo jelas. Pripun? Ya menyehatkan kuwi. Lah sampean niku kok niki lho nuwun sewu, Pak. Bapak Darmanto niku lho kitanan. Wah, jan blater tenan Pak Darmanto lagi teko kene aku langsung dimanggakne ning mburi kono. Apa-apa ditokne. Jan open karo aku mau. Apa ae tokne? Aku njaluk mangan sego. Segone Pak Darmanto ditokno. Segone Pak Darmanto ditokno. Aku yo ngono. Apa? Aku yo nyuwun kopi ning Ibu Kasiah. Kopi ning Bu Kasiah tokne. Bleng. Berarti open Ibu ya open. Open Pak Darmanto. Aku njaluk lawuh. Manu Pak nek sego tok sambel ditokno sambele Pak Darmanto. Aku mau nyuwun jajane Bu Kasiah ditokne. Bleng. Aku terus njaluk lawuh neh. Njaluk ndok. Senenganku kan ndok. Langsung ndoke Pak Darmanto ditokno. Kula wae nggih nyuwun susu. Lah terus kok iso ndoke Pak Darmanto piye to kuwi? Maksude ndok pitike Pak Darmanto ngono. Kula nggih nyuwun susu wau. Ten Bu Kasiah. Lho. Sing ditokno. Urung ditokne seprene. Ayo ngomong Bu Kasiah. Ora kok iki Pak Darmanto sing ngundang lho Mas. Pak Darmanto piantun istimewa. Istimewane piye? Wah, juragan dam truk. Wah, apa iya to? Balik awake dhewe engko gawani pasir. Ora ngerti kowe. Nggo ngembruki. Lho tapi Pak Darmanto piantun ingkang hebat lho Mas. Hebate piye? Primpen. Delon daleme gebyok ukiran, kolam iwak istimewa koi enak. Alah, daleme Pak Darmanto ukiran gaweane menungso. Lah omahku lho ukiran full. Tujuannya untuk melestarikan budaya bahwasanya Bapak Darmanto ki ngerteni lan ngrumangsani le panjenengane bener-bener wong Jawa. Wong Jawa dados omahe iku. Dadi dengan identitas ciri khas Jawa asli iki ya kaya panjenengane kuwi. Daleme kayu ukir. Alah, beda karo kula. Lek nggonmu. Nek omahku kuwi teko pring tapi ya tak ukir. Ukir apa? Sing ukir dudu menungso. Apa? Rayap. Iki tok bolong-bolong apik. Omahmu bosok. Lho tapi kan estetik. Di sawang kon njaba ketok bolong-bolong kretip-kretip enek coklat-coklate ana sing iso merambat-merambat lho. Di sawang kan lho kok omah iso obah. Piantun lek budaya nuwun sewu kados Pak Darmanto, Pak Minto. Pancen lek daleme ukir-ukiran aja kok omahe sing diukir. Aja kok gebyoke diukir. Sunat mawon diukir ten Jepara niki. Sapa? Sik putrane sing disunat. Aja lancang lho. Nizam. Sae, Pak. Jenengan sing apik aja ukir ning Jepara lek sunat. Apa? Ning Bali ae ben gambar leak. Tak tunjuk iso gambar leak. Ya sunat ku ya delok-delok to. Kok iso delok-delok piye? Awakmu jarene ya arep nyunatne anakmu lanang. Pancen, Pak. Anak endi? Lah sing bojo iki arepe batal matamu. Lah yo
Lah awakmu tunangan iso mbok balekne kuwi lho. Pisan ono baleno pisan gak tuwunyu kowe. Anakmu kan wis wayahe sunat to, Ple. Anak ndi? Ya anake bojomu kan. Ora ngerti ndek ngene bocah hijab sik. Nuwun sewu Pak Minto. Heeh. Sunat niku lek bagine kula, nuwun sewu niku ada 4 kriteria, Pak. Lho, enek 4 kriteria lho, Mas. Apa ae? Sunat ya enek sing ngarani kitan. Oh, cara Jawane kitan, kitan, terus enek sunat, sunat, terus enek supit, terus ana meneh tetak. tetak. Kuwi karepe beda-beda. Beda-beda. Kuwi tapi padha lho, Yud. Lek sunat? Lek kitan, Pak. Heeh. Kitan niku tegese laki-laki siap tandang. Oh, kitan. Kitan, laki-laki siap tandang. Maksudnya tandang piye? Bocah kuwi lek wis akhir balik ya to, pikirane meletik pengen tandang liya-liyane. Oh, wis wayahe mikir Wis gawean masa depan. wayahe mikir gawean, wis wayahe mikirke masa depan. Rumangsa aku nek tandang ngopo? Kuwi kitan. Kitan. Sunat, Sunat. sunat S siap, U untuk, N nompo, A alhamdulillah, P pantangane. Jadi sunat SUNAT Siap untuk nerima apapun perkaranya. Dadi apa wae ditampani. Tampani. Kaya sithik dilumpukne, kaya akeh ya dilumpukne, sithik ditampani, akeh ya ditampani. Kok meletik matamu. Kuwi sunat. Heeh. Supit? Supit kuwi selak kesusu goleki barang nyelempit. Gak aku kok selak kesusu golek barang nyelempit ki lho. Lah iki. Kuwi maksude piye? Gak aku kuwi. Tak tuwunyo lho. Lah kok Tetak? Supit niku selak kesusu golek barang sing nyelempit. Maksudnya napa, Pak? Apa hal yang sekecil apapun wong lek wis akhir balik, bocah akhir balik ingin tahu apa itu sebenarnya. Wah. Pingin golek hal yang baru. Tetak. Tetak. Lah iki lho sing tetak iki apa? Tetak niku maune buntet bakale bodak. Lah, ya wis ngerti nek maune buntet bakal botak nek bar disunat. Maksudnya iki Maksudnya somben lek wis jorok iki gak aku. sing jorok iso ngono. Somben lek tuweki bakale bodak. Oh, ngono mergo mikir Pak masa Minto. depan. Heeh. Lho nek aku sunat kuwi jaman saiki pancen beda-beda penak ora kaya jamanku ngono kae digecek ning pinggir kali ngono kae beda. Lho saiki iso Nah, beda. sunat saiki ada 4 kriteria yoan. Apa? Ada 4 penilaian. Ya, sing pertama. Kuwi kelas VIP. Sing kedua kelas eksekutif, ketiga ekonomi ke bawah. Nah, kelas VIP zaman saiki sing paling larang dhewe. Sunate nganggo klem. Nganggo Klem. klem ya. Dadi diring ngono kae, dipasang ning kuwi, terus pirang dina dilepas dadi. Proto sakarepe Nggih, dhewe. niku sing VIP, Pak. Ada kelas kedua, Apa? kelas eksekutif. Eksekutif sing piye? Laser. Iki biayane rada sak ngisore VIP. Gawe bim ora kuwi nek laser tok. Ya maksudnya kae lho dikethokane langsung garing. Oh. Ora usah dadak dijahit langsung garing. Kuwi eksekutif. Eksekutif. Ekonomi Ya ngono kae nganggo pisau utawa gunting bedah. Oh, ngono. Kuwi Ekonomi ke bawah kuwi paling murah. piye? Nek perlu ra bayar. Lah piye? Cepetno lawang utawa cokotno kirik. Ada. Ah, Mas Nggih. Sendem Dawuh. kaya ngapa ben dibantu pesinden. Wah, Disuwun Mbak Punjung sing jumeneng ya disepoti Nggih. Mbak Punjung ben njejeri Mas Sendem karo panjenengane sing sangka Blitar ya. Iki timbangane nyotrot nek kancane kowe tak golekke mungsuh Mbak Punjung kaya Lah, ngapa. Niki nek disawang kok kaduan kula kali Mbak Punjung kan ketok pantes to. Pantes. Sing lanang ganteng sing wedok ayu. Manis. Manis sapa? Lho manis lho wis sawangen nek gak percaya dilaten ora manis. Sing wedok pindane Betari Kumorati. Heeh. Sing lanang kaya Komodo. Komajaya. Kumajaya yang ganteng rupamu kaya cakrak ungkal kok dak. Sik. Aja gampang maidulian. Pripun, Pak? Kuwi cempe iki ya ngaca lho awakmu kuwi lho jan kaya enthonto. Lho, nuwun sewu. Lah kula ngeten iki lho sampeyan ora ngerti lho, Pak. Heeh. Lah kula niki ganteng, sampeyan gak ngerti lek Ganteng kok ditinggal rabine iki kok enek. mangklekmu e. Sing mlentu kok telu. Napa, Pak? Pipi ngiwonengen Terus. karo weteng. Lho, iki ngarani nuwun sewu, Pak. Lek wong lemu ngeten iki nandane ibadahe pateng, Pak. Hah? Salate pateng. Lho, nuwun sewu lek pas
takbiratul cendhakep nyantol. Oh, nyantol. Kuru. Bablas. Wong lemu niku nuwun sewu, Pak. Wonge apik-apik lek wong lemu, Pak. Apik piye? Wong lemu kowe tau tumu nenek maling lemu. Lek kuru gampang dadi maling. Mlayune kan cepet, Tapi nak kuru kan matine angel. lah kok iso mati nangel? Nak lemu ngono babutane gampang, soalnya lemak tok dus malaikat jabut penak. Lah nak kuru arep dijabut kecantol igo-igo ora sida mati. Balik neh. Bocah iki piye to, Pak? Lah niki lho, sing iki lho enek cewek ayu ngene kok yo gak mu. Kok aku mau anggurin sih, Mas? Ya ampun. Mbak, paringan asma Mbak sinten? Maria Bunjung. Mbak Maria Bunjung. Iya. Ya ampun Mbak Maria Bunjung. Dalamipun saking pundi, Mbak? Dari Blitar. Loh, saking Blitar. Ya Allah cantiknya, Mbak. Kesini naik apa, Mbak? Tadi naik rombongan. Loh, Rombongan. nyapa? Nyapa iso nutuk-nutuk lambemu. Ekspresi, Mas. Ekspresi tapi get-geti kancane. Tapi Mbak Punjung nggih, Mbak nggih. Nggih. Sini Mbak Punjung. Mbak Punjung sudah menikah. Ayo tangane. Pisan lho, Tem. Mbak Punjung. Ayo. Aja ngono to, Mas. Sampeyan ya pengen demek kopi. Pengen kowe. Aja rebutan. Aja rebutan. Kowe tak golekke gandeng. Sinten, Mbak? Sinten? Sing lemu musuhe Mbak Pipit. Ngajak Pipit. Oh, ayu iki Pipit iki. Pipit ki ayu. Pipit Andriani. Ya. Ayu demen kula lek Pipit. Menik, Mas. Kula kalih sinten? Pipit. Karo Pipit. Pipit. Kula kalih Pipit. Nggih. Nadane Mas. Sabar. Bangsane apa to iki? Lho, piye to? Jereke kon peluk komburi. Ya tak peluk. Tem. Apik lho, Tem. Kaya kingkong prigen, Tem kuwi. Masa iki Pipit? Jenenge lho cilik Pipit, nak iki popot. Ra apa-apa apik jejer kuwi lho. Apik jejer piye kaya angka 10 kok. Ya Ning enek. Sembodo lho, duwe bojo kaya Mbak Pipit ki Sembodo kuwi Sembodone pripun? nguripi njaba lan jerone. Nguripi njaba jero. Kuwi umpama sampean iki lagi loh ndak bisa nyambut gawe, ning lek sampean duwe bojo Mbak Pipit ki murakabi. Murakabi napa? Nyambut gawene ya sregep, ora ngomongke dadi pesinden. Ning omah ya dadi bos. Bos napa niku? Tekoni dhewe. Sampeyan napa bos to yu? Bos, Bos apa? bosok. Ya bosok tenan iki. Bos rasa. Tapi Oh, apik lho, bos rasa. Pak. Umpama aku duwe bojo iki. Piye? Malam pertama ngono lagi ngejak bubuk. Piye? Sikilku tak timpahno 5 menit ngono wis keram lho. Ya enek paedahe panggan. Tapi apik iki lho, Tem. Lho, kayak bener saya boleh Mbak Punjung rincing cantik. Dari depan. Dari kemana-mana. depan oke, dari belakang oke, Dari samping. dari kiri, samping Mas. oke, dari atas sampai ke bawah dan aduhai. Tapi wong paringane Gusti kuwi ora kena diselaki, apa-apa kudu ditampani, kudu bersyukur. Iki yo akeh. Ning Pipit malah luar biasa. Luar biasa. Kok ngarep mung prasaja ning lek komburi, wah ngidap-ngidapi. Awakmu ora ngerti aja dono. Mbok to. Iki paribasan aku umpama ora mergawe sesasi pas wayah poso utawa wayah suro ngono kae. Ora tak pakani sesasi ngono isih aman. Oh, aman. Ora Ora ketok. Ora ketok. Lah nek kae ora mbok pakani seminggu. Alah kaya Guru. balung tok. Loh, tapi nuwun sewu, istimewa Mbak Punjung ada, Mas. Piye? Nuwun sewu, lek ngentut piantun lek ayu lek kuru ngene iki. Heeh. Lek ngentut dimpet. Suaranya sopan ya, Mas. Sopan kadang-kadang sumpah. Sidik. Nek ngentutnya aku Lek kuwi Sapa omong? Lah sapa mong nggih, Pak? Lek pipit kuwi badane. Lah nek pipit malah penak. Piye? Ngene iki wayah usum pari, aku apa mepe pari ning ngarep omah ana pitik dong rubung notoli pari takon ngentut. Entute kan soh. Kaya rem truk. Iya. Lek Mbak Pipit Nyora. ngentute mak soh ngono. Ning lek bocah ki sing cilik ngentute ora ngono kuwi. Pripun? Klutuk ngono. Masa ngentut kok kaya anu lho. Lewat mah ngarep. Ngentut liwat ngarep paling ngentute ku yo Ayo saiki bawa. Tembange mung sederhana. Nadyan to bintang tamu niki lanang ning aja kalah karo pesinden Sekar Gadung. Oke. Ayo. Oke, Diawiti sangka Mbak Punjung cukup tembange gubuk asmara. Nah. Dadi Ayo, iso bawa apa ora? Tok-tok maneh iki, Dadi tok-tok maneh heeh. iki wong loro iki pacaran ning gubuk.
Aku ya ora kalah, aku pacaran. Ning ndi? Hotel. Loh, malah larang ya. Hotel Mas. pinggir sawah. Nah, Ya pada gubuk. Gubuk asmara. Coba, engko Mas Rentem aja ngantek kalah karo Mbak Pipit karo Mbak Bunjung. Oke. Apa iso? Tak gandrung ya wong ayu. Injing Kang Mas. nyingkar nyingku. Ya, Suaranya persis dan Kok kaya iso suara lekku. wedok? Loh, kita ini kan saling melengkapi. Sing Iki swara wadon. Coba Mas Rentem nganggo swara kakung dhisik. Nyingkar nyingku. Kok iso apik-apik. Baleni swara putri. Bismillahirrahmanirrahim. nyingkar nyingku. Sik to. Kok iso suaramu kok iso lanang wedok iki? Lho, iki sing marai ya bojoku sitok iki Pipit iki. Carane piye kok iso dadi suara wedok? Ya iki carane ya gulu menjinge iki. Pokoke gulu menjing iki saya sempit suarane saya cilik. Teknike ngono kuwi. Contone. Gulu menjing lek didemek Di Hah? unjuk ning Diunjuk ning ngene. Nah, kuwi cilik. oh lek biasa iki Itu. wedok. nyingkar nyingku. Berarti iki swara cemple barang ya iso iki. Sakit, Mas yo iki cemple tapi mboten sakit ngoro cemple. Kok Hah? iso nuwun sewu kok iso kuwi suara kewan iso? Alah, nak perhewanan apal aku. Lek umpama suarane wedhus, Wedhus berarti wedhus lanang apa wedok apa cemple? wedhus wedok. Wedok. Swara cemple Nah, suara cemple niku anakan nggih, Pak nggih. Kuwi wedhus cilik. Wedhus Ah. cilik. Lek wedhus lanang. Wedhus lanang suarane khusus. Piye? Iso. Nyapa to? Kuwi wedhus lanang arep Wedhus nyapa, lanang. Mas? Wedhus lanang. Arepnya apa kuwi? Besok tak WA sak gambare. Lek umpama suarane kucing. Suarane kucing Kucing cilik. Kucing cilik. Ayami. Wayami kucing cilik. Heeh. Kucing wedok. Kucing wedok nak nyeluk anake nek ning nggon nadane padha. Piye? kuwi nyeluki anake. Nggih, mesti kucing cilik-cilik do teko nek Lek wedhus kucing wedok nyeluk kucing lanang. Kuwi kucing wedok. nyeluk sing lanang. Lek kucing lanang goleki kucing wedok. Kuwi mesti apik, Pak. Metune wayah jam 12 bengi, Heeh. wayah adem-adem. Adek perawat sesono, Mas. Api iki ya timbang kucinge ya. Sik, saiki lek kucing kawin. Nggih. Napa? Kucing kawin. Heeh, piye coba? Enten videone kula tesik nyimpen. Piye? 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 Aku ya iso lah, aku ya iso. Piye? Pinak kuwi gak kucing, kuwi kaya awakmu dhewe nek kuwi. Lek apa kirek? Kirek yo isih cilik. Ilmu perhewanan takon aku. Kirek wedok. Lek kirek lanang. Nek kirek lanang kuwi tau ngerti film Tom and Jerry Heeh. sing asune gede kae, Iya. sekali jegok medeni. Iya. Krek kaget. Edan. Sik, saiki praktekno kowe dadi wedhus lanang, Nggih. Mbak Bunjung wedhus wedok, loro wedhus wedok, lek siji lemu siji kuru ki tanggapane wedhus lanang ki piye coba? Oke. Oke. Ayo. Iya, lek ngayak. Jejer. Jejer, Mbak, ini, Mbak. Ini Ah. jejer. Jejer. Lah, Wedhus Nah. kan. Madepe nang ndi ki? anu penak ndangak, Mbak. Yo, Mbak. Sing Iki nyapa ngono kuwi? iki lho nyapa. Lah wedhus sih. Kok kene umpama ki nek ya manuta to manut Ya, untuk dijejer. Yo aku iso dhewe. iya tak warai. Delok buku. Ayo, dodok wedhus. Ayo Nah, kamangka. heeh. Kamangka pipine wedhus ki ning bokong. Ayo coba dipraktekke. Kowe umpama wedhus lanang. Ado-ado wong Blitare kok dadi wedhus. Nah, wedhus wedok sing cilik dhisik coba.
Sik. Kok nang kene pendi wek iki sebabe? Kegedean, Pak. Lek kegedean Sing lanang gak ngatasi. Nah, terus coba. Sing rodok mepet irunge mepet bokong. Irunge mepet bokong Wedhus kok. Lah kok nek dipentuti terus masuk ngono mencelak ngene tekan Surabaya mangke pripun? Nah, coba. ngentut kok sosohi ngentut po angop. Pak aku gak mentolo Pak niki. Alah wis to kono. Jajal wedhuse. Anu bojoku ndelok ya bojoku. Dene wis to. Wedhus tolah-toleh sik, tolah-toleh. Nah, Bragang. Golek sego samplokan direwangi ngene to ya ya. Ya mepet, mepet. Rada mepet sithik to, Dam. Sikile kencang-kencang. Ya apa? Anu wedhuse wedok galak. Lanangane dislethak. Kaya iki yo wedhus ra ngono kuwi. Gak ngene iki. Masa yo wedhus nganti tekan dipraktek. Iki cempe iki warana ben dak iso swara wedhus iki piye coba. Swara wedhus. Heeh. Dadi menjinak wedhus sak wayah-wayah iki wedhus wedok-wedok ben katut. Carane ngene muni. Wo, karo lambemu dhuwur dipuluk karo ubah-ubahno ngene. Pokok muni piye? Muni wo, karo lambemu dipuluk. Wo. Kurang. Cangkeme kancane dipuluk kurang ajar. Sik. Dipraktekke siji-siji jajal pit saka Mbak Imas. Ayo, niki wedhus. Ayo wis kono. Kono coba. Ayo ngantik sik. Isa ora? Coba. Nak pengen dadi penjinak wedhus. Sik to. Dadi sak wayah sok ben pas kurban Lah mau apa apa? Idul Adha. Iso dadi penjinak wedhus batimu akeh. Lambe dhuwur dipuluk Karo muni. muni wo terus diobah-obahne. Apik. Angel, iki. Ayo. Ayo Pipit. Ngene sik. Heeh. Dipuluk. Bobo. Lah, sip wedhus kabeh. Pak niki dites tunggal lak nggih. Iya. Mbak Imas, Ayo iso dadi wedhus Imas coba. Ayo yuk. Ayo kudu. Yo bisa. Imas. Mas, Kudu jabang iso. bayi lho ya. Metame. Jabang bayi, heeh. Tapi kudune iso. Yo. Ndang yuk. Tak warai kena. Wow. Iya ra iso. Wo. Ya coba. Nah, empane nambah minta kaya wedhus powel tenan ya, Pak. Ayo. Sik to. Pak kok api-api to, Pak. Sing siji ki lho. Dam. Kuwi ra swara wedhus lho, Dam. Swara plembungan. Yo sing nyantai coba. Sing nyantai. Jarang-jarang lho wayangan iki nyora wedhus tok, jarang-jarang. Nak sinden nembang wis kulino. Ayo, nyora wedhus. Ayo. Ayo. Tak cilik. Yuk, pokok dipuluk. Muni wo. Muni. Aja mbok obahke sik lek rung nyuwara. Muni iki seneng obah sik Lah sak iya. nyuwara sik lagi diobahne. Dadi penak. Wedhuse isin. Bisa lara utuh. Wedhuse lara untu. Sebelahnya, monggo. Kami iki. Ayo, Mbak. Umume nak sinden wis nembang kuwi wis kulino. Ah lumrah ning lek nyuwara wedhus iki. Nyuwara wedhus jarang-jarang. Ya coba sing apik. Ora sindene Pak Minto iki gak enak. Kurang mucuk. Iki pas mucuk. Dipuluk kaya muluk uduk Lho ngono ki, lho. lho lek jembreng iki sing rada dur. Dadi kene dijembeng. Ha. Lek jembeng rada sing dhuwur, coba. Lambene, yo. Iki wedhus kesetrum lek iki Iya asli. termasuk api lho iki. Api. Heeh. Sebelahnya Ayo, Lilis. Ora kena ora iki kabeh rata kok yo. Kabeh rata iso iki. kudu iso. Kudu iso. Ngebar iki tak wari Tom and Jerry mau. Piye contone? Tapi wedhus e. Masa anu wedhus dhuwur dicekel, meni wo terus dibaban mudun. Oke. Iya, ora apa-apa. Sing iki. Ayo Heeh. sisi tok iki. Dia. Ayo. Alah modele kemanyu iki ngene tok. Wedine
Wo. Dhuwure. Jembeng. Apane iki lho? Lambene. Ya. Ya iki apik ha niki kulino dadi wedhus Sik iki. iki kulino. Nah. Han, ayo Han, Yo. lek muluk sing lah. Ayo, nah. Sing alon lah Han, aja banter-banter. Sing dhuwur nyapa sing ngisor. Lambe dhuwur. Yo, iki siji, kurang siji. Kurang siji iki. Wah iki ketoke kalem ta. Ayo. Iki malah kelosen iki dem. Ketoke kalem tapi ya los lho. Oke, nggih niki sinden loro niki. Saiki diwenehi titel Sinden Wedhus Wedhus. Sekar Gadung. Oke, dadi wedhus-wedhus sing jenengan niki jan apik-apik niki. Iya. Dibablaske Mas kaya ngapa bawane? Kono lho nyapu. Gentian. Lah apik iki. Oke sayang, Mo karo aku mah. aku tetap cinta padamu timbang mok tonyo. Tapi api lho dem trimo dem. Wedhus tapi kaya kudanil. Iki nyapu tuh Pak Minto Pak wawu. Wawu. Aku sesuk tekan ngomah karo ibumu arep. Pripun Pak madhepen kamera? Ora usah wis. Nyingkar nyingkur Bersingkur-singkuran. wiwitane nyingkar nyingkur Mas Rendem. Lingsem. Wedok. lingsem yen kemu Mbak Bunjung. Lelampahan kang Bagus. Ya, Cak. Pur. lah Panggah ngono. Wis ora kuwi to. Wis ora kok panggah. tresno tulus Sapa iki sing fales iki sapa? Suarane sapa? mbah Apa? Aku Awakmu. Aku lho padha. aku ya Tes padha dhisik. Awakmu sik. tresno Sik. Awakmu. Tresno. Awakmu. Tresno. Lah iki yo pas ngono lho jane. Aku lho pas. Ayo, Jare Kor. sama dhewe. Aku lho muridnya Mas Daryanto. ner. Der aku iso. Lanang wedok. tresno tulus Lho, Iya, iya. kepenak. Ayo, Kor. Iya. tresno Gilo ketoke. Ora. Ayo. ya ora Awakmu mesti. ya Kowe wis lho, aku menang Aku muridnya Mas Dar. Aku lho iso. Yo, tu, wa, ga. tresno Iki lho. Aku Oh, pas malah lho, Mas. ternyata dirimu Kamu. dhewe. Aku pas lho. Pas aku ya kamu. pas mau kon maju kok Ora pas ya. Tresno. Oh, awakmu dhewe ngono kaya ngarani kancane. Ora apa-apa. Ayo.